awakmu jan. Nggih. Mas Mary rada kalem mawon nggih. Siap. Nah, nduk niki kan Kalem nggih. ben ra kesel nemen-nemen ngesake iki jadwale padet. Padet Mas. Mas. Kulo ya jadwal kula bulan iki full Mas. Tanggapan? Tanggalnya full. Full tanggapan? Ya tanggalnya tok full aku praya. Ya tanggal 1 nganti tanggal 30 full. Full. Nah, tanggapan. Lah nek mencolote lah. Ya, nganggo slendro apa pelakna? Gak tau selendro apa? Slendro apa pelakna? Kan. Ayo sing penak wae. Heeh, sing penak wae. Oh, pelok. Pelok. Oke. Pelak nggih. Nggih. Wah, jan. Yo. Bocah ki nek ngerti tarian citanduwinan, cikampek, cibubur ki ngerti. Multi talenta apa-apa iso jajal. Suarane apik, narine yo becek. Suarane jos ya to. Kurang apa jajal kaya cilik iki. pinter ta iki ya. Ya cuantik bocahe bodine ya jos. Arepe piye jajal. Lah bocah nesu ngene. Ngono kesel to. Ya, Mbak Yosi. Piye? Suaramu nek melengking ngene koyo supporter Jerman. Iki latihan aku sesuk arepe e-sporter lah. Bajing loncat sana iya hati lebat nerusan
Ndang joget ta? Iya. Barang mbok aku wis ngene tok. Malah kayak celengan. Lah aku dhewe yo repot ya kok iso mangsa. Deloken kamu iki gimana tau didulang lo nggak mau. Saiki kayak ngene iki. Dari reget panggung ya, no? Iya, Nah, kakiku kelet. gak bisa joget kelet kabeh ini uponya. Nah, berarti lek gua rezeki kudu dijikuki nah. Kamu itu sudah menjadi artis terkenal kok uponya. Ya. Opo. Uponya itu nggak masalah kalau kelet di drama. itu berarti tokormu itu Namanya Nah lihat tokormu itu ada enggak? bersih dong. Oh, gitu ya. Kuning kabeh. Biar gede. tokormu yo reget apa iso. Gunake waktu sing penak cayu ya. Iya. Wis nderek sampean. Bengi iki pancen Wes. niate yo Seneng-seneng. nyeneng-nyenengke sampean. Gimana Bang nggih? Dalem Seneng-seneng. seneng-seneng pun to. Niki los sampai jam 2 paribasane limbuhan sampai jam 3 ora apa-apa. Kuwi Susu ya Bapak Ibu. kuwi dep-dep yo karo golek pasaran. Itu sindene Mayangkara Cantik. cantik-cantik. Duh, niki pilihan sedaya lho. Sindene Mayangkara kok ana sing elek tuwek kula pateni kok. Sadurunge mbok pateni tau penane. Kok open-open seneng aja ya. Kok iso ngambil sing. Aku tak pipis dulu. Ya Duh, oke. Pipi sik. Ya. Mas dokter Mas. Dadi suket. Iki lho nguyang lho dadi suka. Dadi suket. Suka terus digo peper gitu. Malah di- Kok iso. Nggih. Ya kene ngambil Dek sapa Iki ki? Pun, monggo. spesial karena Niken Salidri itu dikenal sebagai penyanyi muda yang bertalenta Luar biasa. dan Mayangkara ini sudah melalang melalang buana, buana nggih. untuk mengiringi lagu-lagu yang trending. Betul. Ini untuk selanjutnya lagune menika nggih menika Segoro Angin Nggih. ingkang badhe dipun nyanyiaken kalih Sinten? Mbak Yu kula menika Segoro Angin. Bu Sri nyanyi Segoro Angin. Bu Negara Sri. Bu Sri engko nyanyine gambir sawit. Gambir.